Ki, Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jana leman tenan. Sesideman yo Tatin sing dijaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Ya gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesideman. Ora mripate bening kaya ngono kok turu. Pun. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo le semaur pas to empun. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane. Aja iki bejo ming muni, dek ben kae dilingguhi Tatin Rayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kele langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Biar to kapake aku Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalen kono. Ayo aja ndak ditemu. Yeah. Anderek sang pekek Hello. pria bagus Kang olah kang olah budaya pas iki. Suman menyang Kutha Gedhe pas. sowan menyang Di. kota Gedhe. Gede Halo. banter terus yung nyun Neno. selendang kuning Kang saking wukir swara
swara kurang pramana ning wasis Angung marang Bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becik paten ana. Nah ora lak pateni tenan. Sapa? Lagune kok kayane dendam karo sapa? Ora, aku ora tau. Aku tidak pendendam. Kayak luweh becik Nena liwat kincang alis Yes.
ngendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Hey. Jane kamu sayang apa enggak toh? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya bang ya? Apa? Kirik-kirik ya? Wah ya gila kowe. Oh entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. ah, kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Saya kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lele arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sak karepmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa pokoknya. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme tatin kuwi. Lah, Ora tau mlebu penakaran. lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, ngono nek Denko rak terus Denko ki nek dunake sing sae terus jenggote rontok. Ndi ta jenggote aku mbok weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk ya. Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungso-menungso ra tatanan. Yo. Liwat kencange alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha gedhe. Oh, yeah. Semono, wange we 6 kilan kok. Wong 6 kilan maksude. Kok le ngendange me ndrung-ndrung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske.
Wonge wis dikilani wewe ngenem kok. Drung-drung. Iso gede ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gede. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Ya jel sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana guna bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis apa? Kuwi mah Apane? amplop. Asah dilongi. Ora lho. Awen ngene dadak dilempet ngapa? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dit mbok tabuhi apa-apa tetep joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gak. Oke nek lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobrobring. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya go apik.